Kentara, generasi pintar Jawa. Sugeng Injing Cah. Minggu wingi Bu Ajeng sampun nerangake tentang aksara legena lan sandangane kan? Nggih Pak, leres. Langsung ae kita sinau tentang jinise aksara Jawa. Salah satune aksara murda. Ana sing wis ngerti apa iku aksara murda? Ulun, Pak. Kalau tidak salah, Ulun pernah baca aksara murda iku digunaake kangge nulis nama orang. Leres Sekar. Nanging kagunaane aksara murda ora mung kanggo nulis jeneng wong mawon. Aksara murda iku aksara istimewa kang digunakake sebagai tata prungu utawa penghormatan kayata nulis jeneng wong, pangkat utawa panggonan penting. Jumlahe dhewe ana 8. Wah, berarti nek nulis asma kula kudu ngangge aksara murda nggih Pak? Tapi jeneng singkatmu ora ana murdane. Dadi tetep nganggo aksara legena. Aksara murda iku cuma ana na, pa, ka, nya, ta, ga, sa, lan ba. Berarti nama Ulun saged ditulis ngangge aksara murda nggih, Pak? Saged Sekar. Cukup semanten materi dina iki. Ana pitakonan maneh? Ing penulisan aksara murda wonten syarat tertentune mboten Pak? Nah, pitakonan sing apik. Panulisan aksara murda ing sajroning ukara cukup ditulis siji wae saben tembung lan dipilih sing ana ing ngarep. Tuladhane panulisan kanaya. Iku sing ditulis nganggo aksara murda cukup ka wae. Soale posisine ana ing ngarep tembung. Oh, nggih Pak, matur suwun. Matur suwun nggih, Pak.